Aji Pengasihan Semar Mesem lur. Kuwi termasuk ilmu pengasihan tingkat tinggi warisan wong kuno mbiyen lur. Ini Aji Semar Mesem kuwi ya karaktere wong iki murah senyum lur. Lah sing kenek akhire ya senyum dhewe kelingan karo sing nyawat sing duwe Aji Semar Mesem mau. Tuane lur ngati-ngati lek enek wong senyum dhewe. Engko gegeke wong iki duwe Aji Semar Mesem. Nah, mula lur jaman bener wis jaman milenium kaya ngene iki lur. Jaman serba canggih ini lur. Sing ngati-ngati aja dumeh lur. Sing disamari engko enek wong sing duwe Aji Semar Mesem. Semar Mesem karaktere ya ngono iki, mesam-mesem. Sakit mandine ampuhe Aji kuwi lur. Karo wong biyen nganti digawe jimat jenenge jimat keris Semar Mesem. Lah enek to lur kayak keris Semar Mesem. Ya polahe perkembangane saka Aji Semar Mesem kuwi. Lah kuwi termasuk ilmu kuno. Ngono lho lur. Artine mula dulur-dulur kabeh ya sing ngati-ngati. Dhewe kudu nggih tata krama, kudu sopan santun. Perkara apa sing disamari engko lek enek sing wong ora demen luwih-luwih cah nom cewek-cewek kuwi aja sampai engko ngenyek wong lanang akhirnya kena aji. Lah kuwi tambane rada angel lur jenenge lara wuyung.